ngabape dhewe pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget aku. Akeh ya apa? Ayo tulanane anakku. Tulanane anakku nak batune pentek yo ngono iki. Aku rasane iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho, penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan motor apa? Ayo sik tak golekne montor to, Manak. Iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok iki. Kaya lambe wedok iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjek tenan. Rasan-rasan. Wah, jan tenan, tapi saestu hebat luar biasa apresiasi untuk perangkat desa wonten ing desa Teluk Wetan. Apresiasi ngono dos pundi? Apresiasinya panitianipun terampil terengginas tur ya cepet. Dasar tempat transit atau balai desanya juga hebat. Nggih sayange mung sitok niku. Napa? Jedinge renek ciduke niku lho. Panitiane perangkate tenan nih Mas yo, elok bergas ya Mas. Bergas anggone ngrumati awake dhewe saestu. Wah, acara dalu punika mboten mungkin luwe. Amarga disponsori kalian seblak Mbak Sum niku ngarep niku. Saking cekate saking wong sak Teluk Wetan panjang umur. Awan-awan neng pinggir kali wong sak Teluk Wetan banyak rejeki. Awan-awan ngombe es teh wong sak Teluk Wetan duweke akeh. Awan-awan mangan nanas wong sak Teluk Wetan utange lunas. Amin. Wamine banter ke mekare joweru mesti jelas. Maturaken mataun-taun kalian warga masyarakat wonten ing Teluk Wetan. Nggih, sangat meriah Mas. Sangat meriah. Kula niku nek karo warga Teluk Wetan iki pun apal sanget Mas. Lho, sampean karo warga mriki pun akrab. Akrab kabeh. Desa Teluk Wetan itu terdiri dari 3 RW. Dari 3 RW? Oke. 3 RW 25 RT. Jumlah penduduk 11.000, rondone 800. Halah. Kok ya iso tekan rondo kok ya apal men lho. Halah kula sensus kok kula cateti setunggal-setunggal lang Pak Kepala Desa Pak Inggine. Kanca plek Pak Budi Santoso. Pak Inggi karo jenenge kanca plek. Alah Pak Budi Santoso pun pirsa piyaine te panjenengan. Ampun, lah jenengan pun pirsa dereng. Alah, apal kula kalih Pak. Jajal sing ngendi jajal? Pak Budi Santoso pokok angger wonge ireng. Ditanggap apik-apik malah ngelokke ireng iki piye kok. Maksude anune niku lho cat rumahnya itu hitam. Niku nggih daleme Pak Budi Santoso. Lah jenengan pirsa ora gawe wonten Budi jajal. Pak Budi Santoso masa mboten pirsa. Lah, ayo kowe nek anu iki. Lho. Kanca kula kersane anu riyen. Kok sik tak urus sik sampean. Sinten? Jarene ngendikane kanca plek. Kanca plek. Kanca kuwentel. Kanca kentel. Karo susu kental manis iki luwih kental sampean. Luwih kentel niku. Jajal sing ngendi piye? Pak Budi Santoso niku piyayine ingkang. Ha, niku lho. Ndi? Iki lho. Ha. Nah. Ngeten Mas. Ora aruh. Ora jenenganmu mriki wonten rencange mboten? Dewe. Sing dicekoki aku, rasa omong kowe. Kula piyambakan. Oh, piyambakan. Jelalah menika kala wau napa saderenge budal sampun dipun WA kalian panjenenganipun Bapak Inggi. Jelalah kula WA mboten gadah kula bales WC. Menika WA yo WA to. Kula bales WA, Mas Yudo sampean ampun piyambak. Tulung digawakno dagelan supaya desa ana ing Teluk Wetan ki aman lan damai. Lah menika kula gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah menika. Ora, kon gawake dagelan amrih damai tentram. Tentram. Lah iki gawake dagelan apa gawake tumbal? Rencana mungkin nek mboten aman sing dipendhem nggih niki. Kowe melu usul to, masa kok iso lolak tok ae. Usul piye ngomong urung kok ancaman. Kok njaluk jatah mangan njaluk imbuh meneng wae. Apa apik ngono kuwi? Lah sampean apa apik? Jak omong ket mau madhep rono.
Mbok madhep rene. Jenenge dalang ki yo ngadep debok. Ora mungkin kok dalang kon madhep rene iki lho. Berarti yo dalang umum. Dalang yo gawe sing gak umum. Contone? Yo madhep rene. Oh ngono. Dadi meneh oh. Sik ta. Men kreatif. Adat budaya tinggarane para wali lho Mas. Tinggarane para leluhur sing wis surut ing kasedan jati sing kudu diuri-uri. Bener. Dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Nek wis madhep rono kuwi adalah pakem utawa paugeran seorang dalang kuwi mesti ngadep debok, ngadep kelir. Pakem tetep digawe ya apik Mas. Ya. Ning awake dhewe sebagai generasi penerus itu berbicara tentang modern ya ta? Alah rupamu kaya cepuk. Ayo. Bicara masalah modern ki lho, wong ki ngomong modern ki disesuaikne karo wajah. Lah nek sing ngomong aku sapa ya sing ngomong, "Oh Mas Yuda dasar wonge ganteng kulite putih, ya ampun baguse. Wong kok gantenge kaya ngono ya ampun." Lah nek aku ora bagus. Kalau potonganmu kaya blekok moncrot ngono kok. Tapi kan manis. Ayo mbok ditakokne karo warga masyarakat kene. Lah monggo. Lho silakan kowe jajal. Aku takok apa? Lho. Ya di masyarakat sebagai dewan juri, masyarakat sebagai tim penilai. Mas Kumet ganteng napa elek? Krungu. Survei membuktikan. Lho, kok iso cengengesan ki lho? Lagi muni piye? Muni elekne lho. Balenane to. Anu takokno neh Mas. Alah, kowe dhewe kok takok dhewe duwe cangkem kok. Anu. Kula elek napa ganteng? Ah, Elek. Elek no. Lho. Kudune ki adat saben wong nek dionek kelek ki nesu. elek Utawa nesu. piye? Lah kok Wong malah elek kok bangga. Aku gak nesu Mas. Lah kok ngono? Lho bojoku dhewe ngomong aku elek kok. Dadi aku gak gumun. Mas Yuda ganteng napa elek? Lho, ganteng krungu pra kupingmu. Enek sing arep ngomong ganteng karo elek dadine ora. Wong kok iso Dadine masyarakat sing hebat kaya ngene iki patut untuk diacungi jempol, Mas. Nggih. Ora kaya daerah nggonmu. Ngapa to, Pak? Alah karo tangga do ora gelem nyopo, karo dulur do ora gelem akur. Beda karo kene. Tanggane tuku kulkas, atine panas. Tanggane tuku gelang, atine melang-melang. Tanggane tuku kalung, atine bingung. Tanggane tuku ceret. Mencret. Kuwi. Kok apal daerah nggon aku ki kok apal to? Lah aku ki apal lho, kula kan suwe to manggok ning nggon Celangap. Manggok ning Celangap. Kali tidung. Nggon aku pancen daerah nggonmu. ketoke apik ning apik njaba, Mas. Masyarakat nggonmu itu terlalu terkontaminasi dengan kehidupan di ibu kota. Iya. Paling tidak kalau kita hidup di warga masyarakat ini, yang kita butuhkan itu keguyup kerukunan, Mas. Betul. Iya toh. Kegotong royongan. Gotong royongan mulane kanggo masyarakat kene kabeh muga-muga tak dongakno sehat wal afiat Allahumma. Bocah-bocah sing cilik-cilik sing sekolah sing golek ilmu tak dongakno pinter kabeh Allahumma. Nah, pinter kuncine wong sok ben iso moncer, iso golek duwike akeh ki mergo sranane dengan kepandaian, dengan ilmu pinter kuwi lho. Donga ora kulaane kok ndongakno ya sing lengkap. Mugi-mugi sedaya penonton ingkang rawuh Teluk Wetan mugi-mugi sugih. Banter aminku lho. Mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi pinter Allahumma. Lah kok sugih karo pinter bengokane banter ndi mau? Banter sugih. Kok iso ngono? Ha iso no penting kok. Lho ya penting pinter to, Kayak Mas. pinter iku apa? Lho, dalang ki ya mergo pinter dalang mergo sinau akhirnya ditanggap mergo kepinterane. Halah ora mesti wong pinter mesti sugih. Lho, iya to kok iso. Masuk to Pak nggih? Masuk. Wah, kowe ki aja. Wong pinter ki malah bahaya. Sampeyan ngerti? Apa? Kasus-kasus nang TV pembobolan ATM. Kayak wong pinter lho. Kayak nek gak pinter mesti kesetrum ndase. Kayak ora sugih-sugih. Ya gur ngono tok. Maksudnya kan mbah-mbah biyen ki wis menehi filosofi lewat tembang to. Tembang apa? Lho, piye to bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane motor helikopter. Gak penak ri. Lho, enak lho. Wah, apa? Ora penak. Ora enak kok joget kowe.
Ora penak kok melu joget ki lho. Lah dikendangi maneman. Para sepuh, para wimponis ngendika belajarlah sampai ke negeri Cina. Lah, kuwi lho rungono kupingmu. Kuncine wong nang alam dunya iku kudu pinter. Rak yo ngene to Mas Yuda. Betul, Oh. betul. Belajarlah sampai Ke negeri Cina. lah kok kemajon sampean. Lah kok iso? Oh teko Teluk Wetan nganggo Google Map kok. Kok teko Cina. Mas. Wes berat omongan karo SDM rendahi berat, Mas. Iki pepatah Atasno. mengatakan, kaya lagu-lagu mau ki artinya juga pepatah mengatakan. Lah jare bocah pinter besok Dadi dokter. berarti dokter kabeh pinter. Pinter dokter. Ora mesti. Lho iku ditapuk cangkemmu lho, dokter pinter kok iso. Ora kabeh dokter. Ih, bocah lambene kok iso. Ora kabeh. Iki lho. Dokter ki pinter. Ora kabeh. Iki lho. Isa ora kok. Dasar repot-repot. Lambe diodot-odot. Kok iso sampean ngengkeli mau Kamu sudah menjatuhkan dan menyepelekan derajat seorang profesi dokter. Bukan berarti saya menyepelekan, tapi ada dasarnya ora kabeh dokter pinter. Lah kok iso? Lah nek dokter kabeh pinter mesti aku lagi periksa teko no. Tensi ini. Lah nyatane aku teko, kenapa Mas? Lah nek ngerti nyapa rene aku. Dokter iku kudune ngerti. Aja kok terus nyepele wong diperiksa gur tul ndak apa-apa Pak. Lho wong ora kulaan mbok ditutul rata. Iya ta? Mas, walaupun cuma ditul-tul itu namanya diagnosa. Dokter sudah mampu menganalisa loromu ki apa ki wis ngerti mergo ditutul kuwi mang. Tul-tul loro kuwi mang. Keluargane dokter sampean. Ketoke kok bantu dokter ngeyel. Ora kok bantu, memang dokter kuwi tugasnya meriksa pasien. Saiki sampean sebagai koncoku lho ya. Oke. Aku ditul-tul gak apa-apa Mas. Sampean cukup dirawat di jalan. Ya. Lah aku yang nesu to Mas. Lah kok nesu lho? Lho, lah yo lah nek gak nek truk liwat. Lah nek apa bongko no Mas. Dirawat kok nang dalan yo padha karo liyane, padha-padha mbayare kok. Mbok yo dirawat sing apik, dipasang infus bubuk. Sesuk mari dirawat nang dalan iki kendaraan akeh kok. Ya ampun cah pekok. Ngene lho maksudnya rawat jalan ki nek ngrawat ki karo mlaku ngono lho. Apa iso? Masang infus piye? Amit Pak, amit. Niki wancine nguntil pal. Untal pil. Untal pil. Ora iso Mas, kudu awake dhewe di tempat ngono. Maksudnya rawat jalan sing dikarepne doktere, kowe rawat jalan. Nggih. Kowe ki ora nginep. Lho, pancen gak keluarga, Mas. Nek keluarga aku nginep. Kenale ora kok kon nginep. Ngrawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Kok nek masang infus piye? Perawate terus riwari ngono perawate. Nanti ya pasien kayak mau. Kok gak penak. Ora dikon nginep. Lah yo dudu keluarga. Nek keluarga aku nginep yo. Ala tukang son ora nek kabel lecet ta? Nggih apa to Mas? Lagi apa? Tak nyetrum cangkemmu lho. Dijak omongan kok ora paham-paham to kowe Ya ki ora omongan. ora ngerti dhewe doktere kok. Paling ngono dirawat di jalan Mas. Sampean ini Bapak seneng makan kambing ya? Iya Dok, enggak boleh Mas karena kambing itu mengandung kolesterol. Betul. Ya bener, apa yang dikatakan dokter sudah pas, tepat dan betul. Kambing itu mengandung kolesterol, akhirnya darah tinggi. Ngono cah pekok. Lagi musuhku tambah loro, Ro. Loh, aku ya bener wong biasane ya koyo ngono ya Mas Ya Yuda. betul. Heeh. Kambing itu mengandung kolesterol. Mas, sampean ini SSN lho. Alah. Dalam Se. berdasarkan kuliah lho. Ya. Lah kok terima kambing mengandung kolesterol kok iki lho. Lah karena ya ngono Benar kuwi mengiyakan. ngendikane. Mulai tahun 1 sampai saiki. Apa? Kambing itu mengandung cempe Mas. Ora enek kambing kok mengandung kolesterol ki gak enek. Oh. Masa kolesterolnya lanang kok wedok. Ya ora enek. Se. Kambing mengandung kolesterol. Ora salah. Lah kambing mengandung Ya cempe to Mas. Ini gak lanang ya wedok ndi ngene kale. ora mungkin kok kambing harus kolesterol. Ora enek to. Ya. Kolesterolnya Sing lahir. dikarepne Pak Dokter, manusia itu beda dengan hewan. Kalau manusia itu terlalu banyak makan daging, itu akhirnya stroke, nggak bisa jalan, Asam urat. Tapi kalau hewan, Hewan enggak apa-apa. nggak apa-apa, justru harus makan daging. Hewan itu pemakan segalanya. Oh. Contohnya kayak macan, Iya. roh macan, Macan ke roh, roh. lah kan makan daging.
sehat, kuat, makan daging, tapi nek menungso kakean daging, stroke. Macan ki ya stroke, Mas. Macan kok stroke, Macan ki malah parah bendina mangan daging ki. lah kok iso ki? Mlakune wis berangkang lho, Mas. Mlakune wis Oh, berarti macan kae iki mlaku brangkang mergo kolesterol kae dilongkas asam urat, Dik. Mas. Mas Iksan isu tak WA. Apa? Mas dalam game pun aku. piye asli. Wong kaya nuwun sewu lho Mas Iksan nggih. Pripun? Wong omongan celemang-celemong, awakmu ki mung rakitang sethithik. Omong tembung sak tembung ki mbok sing mengandung unsur ilmiah. Lah Paling ora awake dhewe sedekah bumi piye supaya warga masyarakat iki guyub rukun dongane ndongakno sing apik. Kok iso macan kakean daging terus kaya kena asam urat ini ra. Lan kene iki jane ndongakno sing apik nanggap dagelan apa kiai kok. Oh nanggap dagelan yo ngene iki. Lah kok iso ngeyel ae. Masih seorang dagelan awake dhewe bleger seorang dagelan. Tapi tembung saklimah rakitang omongan apapun awake dhewe kan ndonga sing apik kanggo para penonton. Ngono lho, Pri. Kok iso pri? Ah jenenge kan Supri. Kita omongno ora. Suruh yuda iki. Apa? Jenenge asline kan Yit to iki. Masyarakat bagaimana kelihatan bisa kompak, desa sini supaya maju, kuwi kudune dikapakne, ngono lho. Ya dileh. Maju Bu. Maju. Enggak begitu, Mas Ewe ninggali apa kanggo warga kene ngene lho. Lho, ninggali apa? Lho awake dhewe iki engko arep-arep disangoni ninggali lho. Awake dhewe iki butuh. Enggak masyarakatnya ben piye ngono lho. Ya ben ngene wae. Alah. Ngomongan ra. Delok to wis padha kompak madhep rene kabeh ya wis to Mas. Minimal walaupun sepatah dua patah kata awakmu kan wis pirsa to panjenengane Pak Inggi. Dereng. Wong mau wis mangan sate kebon tak rong piring kok urung ki lho. Oh iya. Pak Budi Santoso. Pak Budi Santoso. Piyaine sing lho. Nggih. Sing piye? Sing kuning. Ditanggap kok Mas. Aku ya sing jujur ning ngomong. Ya jujur sarut dan apa iki kok ireng. Aja ngelokne lho. Siapa sing ngelak? Pak Budi kae ketok ireng mergo ora kesorotan lampu. Tapi nek kesorotan lampu, Piye Mas? yo kuwileng-kileng ngono. Malah gilap ngono. Pak Budi Santoso. Nggih. Asma Kinarya Japa. Japa. Budi. Budi. Bu. Bukti cinta kepada warga masyarakat Teluk Wetan dibuktikan pada malam hari ini untuk memberikan hiburan kepada warga masyarakat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan Teluk Wetan. Di mana bumiku pijak, di situ langitku junjung, jiwa raga dan semuanya demi pembangunan desa Teluk Wetan. Makan saiki sapa njajal sapa ora? Loh. Apa kuwi? Gawa kerepekan iki lho. Donga. Nasikun. Bahasa nasikun sapa? Lagi aku ngerti-ngerti lagi teko, Mas. Lho. Lagi apa kan batik tak waca kok lagu. Lagi kayaknya apa-apane ngono. Biasane gandeng biru apa abang ning ramah tanah. Ora masalah awake wis ditanggap ki wis matur nuwun. Sapa ngerti tahun ngarep. Lho, Nangkap gini. nanggap orkes. Nyu papala. Nanggap awake dhewe. Wong kok iso Menghibur masyarakat Teluk Wetan, Mas. Lagi anu nyun sewu nggekku gedhe lho. Apane? apane nggonmu ya cilik ngono kuwi lho kok njaluk gedhe. Iki lho. Pengen gedhe ya slendhiki. Malah ngeluh kok ya. Wong kok iso menghibur Bapak Ibu warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Paling ora nggih pripun Mas? Kene agamane ya kenthel. Nggih. Sadurunge ngono ki muka Dimas sing apik, sing becik. Napa saged to Mas? Mas wong potongane kaya pentol korek ngene kok. Kon muka Dimah ki lho muka Dimah sing kaya ngapa? Ora ngerti ceritane ya, Pak. Ora ngerti ning gal dawa kae ya. Lah, Piye njajal? gak tahu sing piye, Pak. Ya karo sedulurmu lanange lho. Lali aku. Neng Segal Dawa jaman kowe karo Yon lho. Gak. Ayo jam jajal nek iso muka Dimah sing apik. Cik.
Gini lho dicopot ben rada kaya kiai tenan. Bocah kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya bocah cak pentil kok suarane kaya ngono. Gedhem ra umum, apike ra. Iyalah. Allah. Malah cengengesan. Lah aku kudu kabeh memperhatikan lho. Warga masyarakat iki kabeh delok to. Ha. ayo kok iso kompak. Lah cengengesan ra. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wayangan ora pengajian iki, wayangan. Sholatu wassalam. Iki wayangan ya ora pengajian, Jarene kon pengajian muka Dimas kok. Sing apik becine dienggo iki. Apa blakone dienggo kok. Karepku ben padha kancamu sitoke kele Pak. Oh iya kan. Sapa-sapa jenenge kele? Alah lali ya. Kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. menghayati. Lah ngopo kok sing apik mimik wajah ya sing apik muka Dimas kok karo meram-mereming jane ngopo? Menghayati perang. Oh, menghayati perang. Sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Nyapa kok nangis? Wong awake dhewe sewanrone iki kon menghibur, ora malah sedih. Masyarakat ben gembira iki piye kok malah nangis? Ngopo Kok malah sing apik sing teko sing wijak nek masalah apa? Keluargamu piye? Ora apa-apa keluargaku ora apa-apa. Dulur-dulurmu enek Aman ora apa-apa dulur. Keuanganmu apik to, Mas? Alhamdulillah ra apa. Anakmu sehat. Sehat Lah, kabeh. Rumah ngopo kok? tangga beres ya. Beres kabeh. Mbok rasah nangis, mbok rasah nangis. Ditanggap larang-larang bayar lunas tekan kene gur nangis sing ngopo? Ora nangis piye pikiran to, Pak? Alah aku paling paham, aku paling nyapa nangis. Lah piye sikilku mbok ideki lho, aku gak ngideki lho, aku ora ngideki. Aku ora ngideki lho. Paling Panggunge ya jembar. paling kuwi arep banyol kuwi paling. Paling. Ora kuwe. Ah iya. Paling aku nangis apa lho sikilku mbok ideki lho, aku adol lho, aku adol lho. Lah kowe ora ngrasakno. Au. Nyapa lho, wong mbok sing bergas kaya aku ngene lho, mata jelalatan. Kowe ora ngrasakne we. Nyapa? Ndasku ki lho umum. Lah ngopo lho? Wong Mas Yuda wae nggo blangkon ya apik. Aku apa lho? Aku ora apa-apa. Apik. Tane. Iki jelas positif fresh care iki. Aku. Ora ada jajal to Mas, ceken jane kene apane iso nesu karepe dhewe iki piye? Wong renek apa? Lah iya, jajal kon nyambuk kono. Jajal ndang lho, ora enek apa-apa lho. Ha. Ora apa ta? Ora mampu ta? Ora mampu delok ta? Ha, ora mampu. Ora mampu. Ora mampu. Lah iya gak mampu kok. Nah, diagem sing apik, diagem sing apik. Lentik kuping ora. Kil diagem sing apik ini ra iso. Piye? Apa neh, enek apa meneh omong ngerti Sambutan mewakili Bapak Inggi. Para bapak-bapak, Bapakmu akeh emeng lho. Anak arisan apa piye kowe iki? ibu-ibu, Ibu makane nek ngemik piye? Mbok sedoti sitak-sitak ngono. aku mbayangne. Wong kok iso. Saya di sini. Wis seru, sing arane ning alun-alun ya sapa? Iki ning Teluk Wetan balik desa. Malam ini Sing arane awan ya sapa? Anggere nek lampune ngene iki bengi. Goblok lah. pun. Lho. Lah dinteni apik-apik malah empun iki Pak iso nesu iki kok. Enek bener belas kok. Aku tak menyanyi kanggo masyarakat. Apa iso nyanyi kowe? Lho nguyoi segara. Nguyai. Yai kok nguyok. Nguyai segara. Jajal dites nek nyata-nyata iso nyanyi. Slendro, Mas. Weh. Slendro saiki bos campur sari debagong.
Ngopo meneh? Gak ben semangat, Mas. Oh iya. Nah, kurang semangat. Dorene tak ben soe semangat dorene. Mau silek ya? Ya percaya. Ayo ndang kowe arek apa? Memberikan sesuatu dengan masyarakat apa? Musik juga ada. Niku slendro nggih. Slendro iki. Nggih, bon. Saploke pedhot karo kene ya ngerti gamelan ya. Mas. Ngerti gamelan. Piye to? Aku ya lagi ngerti iki ya. Bon, cukup. Aminor, Mas. Kowe iki kok celalaknya apa wis kok slendro bareng Ayo ngono. enek gawean ngono tok. Keyboardnya dibuka, keyboardnya. Kibate. Volume naikkan. Alah. Gue apa ya? Wis mak. Coba. Bagaikan Enak Elok. rahwana mencuri Dewi Sinta. Ya mau kuncinya apa, Mas? Duka Loh. Masih kunci nada itu apa? Iki judulnya apa mau? Enek wong puisi takut. Nyanyi. Iki mau judulnya lagunya apa? Aminer iki aminor. Duka judulnya Mansur S. Oh, Mansur S. Kuncine? Kuncine minor. Oh, nak ngene iki Apa kuncine lagu? A minor. A minor. Nak lagu Mawar Hitam ke kuncine apa, Mas? Mawar hitam paling G ya kena. Oh, nak kuncine Mawar biru. Mawar biru C. Oh, lah Kuncine nak. C. Nak kuncine Bojo Galak. Ya pasrah ngono ya. Kok pasrah piye lho kuncine bojo galak. Bojo galak anggere awake dhewe menenge ra sida galak, Mas. Sapa sing digalaki? Tekon deng. Kau Balik awak. Akbar. Iya toh malah dan anu pertama Mari aku cah pondok aku kudu adat. Mas. Pondok apa, Mas? Bersalin. Kau bagaikan rahwana. Lulusanmu noto ya elok tenan ya. Lah tenan pokoke. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri kapan kau Lah. Rama. Ngono lho. Rama. Ngono. Nyapa ta? wekku dhewe. Ngababe dhewe kok pangkling. Iya, heeh. Susi kelaminnya biru. Alah. Nyapa kok Susi kelaminnya biru? Apa bar dicet? Kok dicet iki lho. Ngene lho, kursi pelaminan biru. Ora kok Susi kelaminnya biru. Per ketapuk opo? Salahe kok nyanyi dagelan no. Wong kok iso nyanyi ya sing iso-iso wae lah mumpung disiapi mbak-mbak kaya ngene iki. Merayu, Dok. Akan ada mbak-mbak pesinden. Betul. Ini namanya Mbak siapa? Tolong mic-nya dipegang. Ini belum bawa mic. Pegang. Setrum iki setrum. Jangan tuh nanti kesetrum, ketut sandasnya. Iki mau fresker apa tuh kok? Ora apa-apa. Manjing. Minyak telon. Dinane kagak ngene. Iki selamat aku gondrong. Lah iki mondol kok molak. Monggo iso. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Om. Namanya Mbak siapa yang ini kok baru sekali ini kelihatannya kita berjumpa. Baru lahir niki. Baru lahir. Cih. Pantesan urung patek tukul. Baru lahir. Baru lahir kalau di tempat saya namanya Bayek. Di sini apa ya? Biyi. Yo. Lah piye manuk piye ngono kae kok iso. Biji kene kok ya. Namanya siapa tadi? Cih, dari tepangan Nggih. Abdullah Adinda Putri. Adinda Putri. Niki enten sing bojone niku mboten? Niki. Ora enek.
Enten. Welas ya. Welas awak dhewe los Ya Mbak ngono, Adinda Mas. Putri ki nuwun sewu ya Mas ya. Iki nek cara kendaraan. Nggih. Iki nek cara kendaraan Yamaha. Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Saking Yamaha. apike sing mau antri. Yang mau harap antri. Beda nek karo sampean, Mbak. Sampean asmane Namanya apa gitu? pakai namanya. mic? Namanya pakai mic. Piye? Nggih, sugeng dalu Om. Dalu. Nggih, kula Teko asmane Mas, asmane teko. Oh, Umi. Umi Patilaten. Umi. Pati. Iki nek cara kendaraan ya Mas. Kendaraan ya. apa? Wonge kan kuru ngene iki. Kuru, Nah, Pak? kuru. Wong kuru ki umure dawa nyawane awet. Kok iso, Pak? Soalnya nyawane anggere dijabut nyantol ning igo-igo. Lho ngono. Terus balik nah. Ibarat kendaraan ini adalah Suzuki. Suzuki. Suka-suka kaum laki-laki. Ayah. Yudai sae. Pri tak tapo lho pri. Lah, lho kowe prapri. Ki Suzuki. Suzuki. Ki susu. Suka-suka kaum laki-laki. Laki-laki. Beda kalau yang di tengah. Ini Namanya Mbak siapa? Coba namanya Mbak siapa? Wah. Batuknya yang ada selambunya itu. Gorden. Mbak siapa? tanya saya. Ya. Nama saya Vita Maharani. Oh, Vita Maharani. Iya. Jelas kalau ini Kalau ibarat sepeda motor. sepeda motor Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Telaten. Senengane iki duda-duda Mas, senengane Nah, karo judo telaten. Dulan senang Iya. bisa memuaskan kaum Adam. Ora takok statusnya. Status. Alhamdulillah saya masih sama saya kemarin. Duh, apa kuwi? Apa maksudnya? Statusnya apa? Statusnya pengen ngerti? Alah Olah, kowe mesti ngapeli aku terus. ora. Alah, enggak suka aku. Nah, Alah. aku kan statusku kan aku masih lajang. Iya masih lajang. Iki statusnya Enggak. iki statusnya DPO, Apa kuwi? daftar pencarian orang. Iki lho Rupane. Lane ditulis ning kono emang ya iki. Apa iki kene residivis. Lajang ya? Ya, lajang. Kalau saya itu janda. Lo janda? Iya. Alah, janda-janda juga enggak apa-apa. Janda sudah suwe, sudah. Kok sudah suwe piye lho? Sudah lama Sing gitu. suwe apa nih? Berarti menjandanya itu udah lama. Oh, tak tua kok. Oh karo wedok iso galak men. Walaupun janda, walaupun rondo kita kan nggak masalah. Ya, Karena nggak kan masalah. ada lagunya. Piye to, Pak? Piye? Jaring aku rondo, rono rene akeh sing godho. Jaring aku Joko, sing disejo bakal teko. Jaring aku perawan, rasane enak ra karuan. Perawan rondo padha wae, sing penting enek. Anune. Alah. Apa kowe iki kok iso? Anune sapa? Ngene sapa? Alah. Ayo timbang nganggur. Anu geser. Sebelah. Iki pendiam nak iki kita ya. Pendiam. Pendiam. Namanya siapa, Mbak? 大家晚上好，我是丫丫。哦，我真傻，我只是我真傻。Paham gak? Sindene sama nenek kancane STY. Apa STY iki apa? Kowe ngerti ora? Sintayong. Kowe ngerti ora sinden sing sebelah iki? Napa? Kamu kan nggak tahu toh? Mbak, Dia tidak. itu adalah CEO yang menyamar. Wow. Tidak mungkin. PT Laguna bergerak dalam giok hijau. Kalau begitu, izinkan aku untuk menanyainya. Berdiri ya men cetok men cetok. Berdiri. Ngadeg oleh Om. Lagi wis ngadeg lho Mas iki wis ngadeg kok mbok kon ngadeg lagi to Mas. Iya, aku sih ngatekan. Apa nih? Apa nih? Sehat, Mas. Silakan Gamla. Namanya? 我是个人， Mudeng iki. Lo yang tahu lo. 不是的，不明白。 Kalau lagi gue 我跟你 saya. 说一下吗？ sampai lah. 我跟你说一下吧。谢谢。完事了，来去了嘛来，来两个。有什么谢谢？老男女了，有什么你说谢谢？回应了，咕噜咕噜咕噜。 Apa omong apa? Ora enek basa Cina. Hauti baca upluk. Ora enek. Tak tahu kumpul Cina. Aku isuwe melok Takono tak terjemahne. Kau lang lah. 为什么？风一lang lah. 我不知道。
我不认识你啊，你是谁呀？ Jenengmu ki lho sapa? Jenengmu ki sapa? Mas Basil. 你是谁呀？ Komet. 哦，后面，认识你很高兴啊。 Piye jenenge? Omahmu ndi ngono. Bojonegoro, Mbak. 哦，来自在波士那个人吗？ Iya. 啊，对啊，我是破越哪里人呢？ Oke. Wingke wis mangan ngono. Wingke wis mangan, tekoki lho wingke wis mangan. 你吃饭了吗？ Hah? 你吃饭了吗？ Kowe wis mangan ngono. Gung. 还有，为什么还没吃饭？这个 Mangan gelem iki maksudnya kuwi mangan gelem ngono lho. Terjemahane ngono. 你要不要？ Cara nak muni Cina tenane ngono. Tenane. Wau to bade sesit make. Tenane kok dawane. Sumpah goblok nang rakyat. Takono ning kamus golekno kamus jalane bahasa tenane ki. Wau to bade seset mimine. Ngono. None eling aku. Yang kecil. Wau to seset mamajat mimine. 你觉得饿吗？你要吃饭。 米饭。 Cok. Dawane. Anggit kok ben jeding tak wong loro ne dadi cetha. Iki apa cara kendaraan nek kowe? Kendaraan. Heeh. Anu Nmax. Kok iso? Kok iso Nmax kendaraan terbaru lah Nmax iki. Gede ombo lho. Nmax bukan dari singkatannya. Lah Apane? Kok ngarep ketok nyelirit. Heeh. Nggurin jepok gede. Lah iki ngguri ya cilik lho. Oh, sampean ora ngerti nak ngadeg kok. Masa? Lah aku lho bolak-balik. Geser, Mbak Diana. Mbak Sapa jeneng kelancang iku? Yang aku ojo. bahasa Jawa asmane. Bareng asma sinten di? Asmane wis mari karek watuke iki, asmane wis mari. Asmane wis mari karek watuke. Asmai nama. Tak kira apa? Namanya. Piye to? Namamu lo. Oh, namaku. Ya. Nama Mika Morni. Sudah punya keluarga. Mosok Pak Mbaran duwe. Yang dia Apa pahami. lahir kok watu deh? Maksudnya keluarganya sudah bersuami Sudah atau bersuami? Belum. Belum. Berarti masih single. Oh iya. Kebetulan Mas Kumet ini gedabel. Tuh. Dapelin apa? Ya anu koyok mintan ya. Rumahnya mana? Saya. Ya. Rumahnya di rumah sana, nggak di bawah. Anu ketrocoan ya? Ngomong kok iso muncrat. Perang-perang dino ki SPS-ku rada Kalau dilihat dari posturnya yang seperti ini, Ya. ini kalau sepeda motor karo kendaraan ini bukan sepeda motor, Pak, tapi lebih kepada mobil. mobil. Itu adalah mobil Isuzu Panther. Oh, apa kuwi, Mas? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Pantatnya. Pokoknya agar tiga pelakon ndul. Ya ora. Pokoknya kayak poliponik. Kok iso poliponik lho. Bergetar. Nah ini yang terakhir ini ki sing ngatasi kowe sing karek iki diaturi jumeneng karo kowe. Motor apa sakmene iki? Alah ya. Kudu gelem ta ora oleh. Ban cincin ban cilatan awake dhewe iki. Susune no. Aja nganti awake iki sapa sira sapa sirun. Kuwi lho aja nganti. Sapa sira sapa ingsun. Apa sira sapa ingsun? Monggo. Kose. Cara nak ngedeke sinden iku kudune sing apik kaya dangdut kae di MC ini sing apik sing kondang. Lah kebetulan Mas Kumet ini kan seorang MCK. Jadi jenenge awakmu harus Rasa K. MC. ya MC tading. Iya. MC dangdut ah. Dangdut. Oke, baik saudaraku semuanya, supaya Teluk Wetan malam hari ini benar-benar bergoyang. Salam rindu tak akan layu. Salam sayang tak akan hilang. Ada salah satu pesinden yang sangat luar biasa, cow. Mas, guyune lho aja kakean. Guyune sithik ae. Aja akeh-akeh guyune. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggil ini salah satu pesinden dari Jawa Tengah Indonesia. Ada siapa dia? Hadir dari kawasan Bloraco. Kaget aku. Akeh ya babku. Jare kon sih. Ya maksudnya iki sedang-sedang saja, enggak terlalu dawa, enggak terlalu ndek. Ngono lho, Mas. Habis kamu tidak mekas sih. Mekas untukmu pecah kowe.
Baik saudaraku semuanya, ada salah satu pesinden yang hadir dari kawasan Blora Jawa Tengah. Tak panggilin bersama Kalijaga Kawedar. Yuk kita sambut spesial untuk Teluk Wetan. Wong kok iso. Wis anak-anak wis Tuwek-tuwek barang cengengesan didelok anake isin. Piye? Yuk, kayak ngapa? Oke. Ayo kaya kuwi. Seperti made in Kalijaga Kawedar. Kali Monggo, jaga Mas. Kawedar. Oke. We. Ayo dolanane anakku. Dolanane anakku nak batune pentak ya ngono iki. Aku rasane wong ndek ya. Tapi nek enek iki aku dadi kaya wong dhuwur. Ngono wiwe jenenge ya pelecehan terhadap seorang wanita. Nyapa? Hargailah dan hormatilah seorang wanita. Hai Mas Komet, Hei Pak Yudo. kamu itu dilahirkan dari rahim seorang wanita adalah ibu. Loh, kok roh? Lah lahir kondine ra saka ibu wong Ya, goblokmu ki lho. Ya kok ibu, tapi kan ibuku gak ngeden blas. Loh, kan melahirkan selama sangang sasi 10 desa kuwi 10 ora. dino. Sangang sasi 10 dina anggene ngandhut jabang bajul. Jabang bayi. Jabang bayi direwani topo broto nganti perang cakil. Oh iya. Sabil Sabil cakil. totoane nyawa. Kok iso mok paido lho kowe iki. Ora aku mau Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Weh pejah. Aku ki mau mbayangne Mas Iksan. Apa panas to Mbak Kombo Oh, ya, sebul. Ijel Mas. Ojal. Umpama apa, Mas? Umpama kok Mbak Eni dadi karo aku. Bayanganku ki siji. Apa? Umpama duwe anak telu ngono. Heeh. Wih, ndahne kak dientekno gerengan iki. Loh. Kok iso malah koyo piye? Lah mesti cuwil cilik. Dolan Koyo ditekke garangan. iya. Mas Komet, Nggih. ket mau tak rasa-rasano kok omonganmu iki lho kok trunyak men. Iki liyane iki lho Mbok Ajeni ora kaya ngono. Iki lho, liyane iki lho, tumpakane iki lho penak-penak lho aku kaya sakmono iki terusan motor apa? Ayo wis tak golekne montor to, Manak. Iki wong lanang bener wong lanang, tapi lambemu iki kaya lambe wedok kowe iki. Kaya lambe wedok kowe iki. Lenjek kowe iki. Tenan lenjeh tenan. Rasan. Iki sing anu kene kok marene. Lah kene yo golek batane. Lho Ora ngono ketara kuwi kok lho, nek Mas. melecehkan sampean. Melecehkan banget lho. Aku iki padha-padha wanitane lho. Apa Mbok Ece kaya ngono kaya sakit hatiku lho, Mas. Hati. Wah, lah kok serono. Nek bengi ati mlorot tekan kene kok iso. Wah, Oh iya banget. wekku yo ta. Lah Wong mlaku mbok rempeyek ning aja diremet-remet. Apa? Ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Mbak Eni iki ya salah sawijine wanita lho. Rungokno. Sepet-sepet sawune entah diempet-empet kok ora betah. Lambe nek lambe wedok ya ngene iki. Ha, kapan Beli culek matamu kok. Sapa sing mlilip? Lha kuwi mitamu Lah ngene kuwi. lho kok kuwi. Tre mataku perang-perang dino ngene to. Mecicil. Berhadapan dengan seorang wanita awake dhewe iki kaya dene kejugrukan Gunung Sari kalau beren segara madu ketemu karo Wanodyayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengewak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datang momo kangge Cinandra Pasuryane kurang candra luweh warna ibarat kaya widodari sing ngejo wantah ngono lho goblok Widodari kok gedabel. Lho kaya dibaleni lho lek ngece lho. Anu kuwi lho. ngece terus Lho, wong kuwi mbuh arep dikaya ngapa nek jeneng karo sesandingan karo bojo kuwi diunggulne Duh, aku ki omong apa eneke? Apa yang saya lihat ya ta? Ini real atau kenyataan? betul Wingi aku 350 apik, Mas.
Wah, 750 tapi lho. Mbak Eni. Pripun Mas Yuda? Sing tak jalan Ayo, tak, awakmu Mbak. ya kudu sing sabar ya. Ngadepi wong lanang Sakmene gala-gala iso. Alah. Aku diingi terus sakit gala-gala. ngadepi wong lanang sing kaya ngono iku kudu sabar ya Mbak Sabar Eni. aku sabar Mas. Oh nadyan nang gedibel ngene lho bendina yo nangkring ae lho cah kuwi. Lho. Lah pas anu Pas apa? pas gak sadar kae. Gak sadar kok bendina gendeng apa piye kowe iki? Lah doyane ya nak pas gak sadar ya Mas. Mbok dirayu ta. Dadi nek iki ra sadar gandeng karo aku iki ra sadar. Ora guyon. Ngantek duwe anak 15 sih gak sadar. Ora kowe. sadar. 15 sih jane metu ndi? Ongkur loro. Macem-macem tak idoni kapok. Wah, mau wis ngalah cangkem Mas. Cangkeme melarat. Itu ora. mau Mas Yudo nyondro apik. Hmm. Cara sampean nyondro buene iki kaya apa, Mas? Aku lho. Ora Cara ya. iwak apa? Ngono. Lah. Ibarate. Sik iku mau liyane kendaraan aku apa sik ngono lho ben adil. Bodi ya lho, Oh. lho piye? Ya pi lho. Lho. Kendaraan ya minti 69 lho. Kok iso Gak iso mimpi? minti bilang. Jadi selah suarane utuk. Saiki larang lho Mas kuwi. Wong kok Minti. Eni Wulandari la. Saiki nek larane to. Iya. Walah. Kowe kudune mbayar sing wibawa to, Mas, mbayar sing wibawa kaya Mas Yuda ngene iki lek sawanget boten tak idoni lho. Minggir pernah kowe rek tak idoni kowe kok. Aku Sak ndelok. ora-orane iki wong lanange diketokno lanange ngono lho. Ya tak jare disilakno ngene lho. Sret. Nah. Dodo dibuka. Nget. Mlaku, Mas. Lah ngono sampean ra ngomongi Ketok gagah. Lha iki dalang apa Kale gagah ngene iki lho, Mas. Mustikaning jagat Dyah Ayu Eni Wulandari la. Kados pundi Tulung tok, Kang bentar. Mas? Sakureping langit salumaing bumi. Ora ana wanita kang ndak tresnani kejaba mung sliramu Yayi Eni Wulandari. Panjenengan menika saged nglakoni Kang Mas. Ki tenan jare. Penting aku aja ngono kuwi lho Kang Mas. Kaya-kaya ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5. Kira ta. Ngono lho cara tak contoni kowe. Iki dicontoni. Saka kana. Iso ora? Coba. iki bakul wayang bareng ngene kene. Rama. Assalamualaikum. Lho. Tap Mas. Nun sewu Mas. Mandek sih Mas. Tap. Wis ditontoni kok ya. Kata-katane lho. Perkara toprak genek sing nanggap ya roh cangkemmu sing kaya ngono lho. Lah aku mau kon jerak sih mong. Aja coprakan aku ra iso Mas. Kudu iso lho iki pamundhutane para bapak-bapak sapa kuwi lho jenenge. Bapak Santoso. Lah, kok iso lah Nah. Aku terus kata-katane iki Yayi, aku sing teko Yayi. Aku sing teko Yayi. Lah, Dumadine Candi Prambanan. Aku pokok Cari balong Bandung Bondowoso. iki doprak sing arang-arang tanggapan wis sinden tuwek. Mercok. Tiangnya mboten enten ngalenggon Mas. Ijek ngono. Pak, koprok gendeng. Iki lho terus omongnya sok apan. Ditang ah. Ora ana wong ayu kejaba sliramu wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Pepujane ngatiku. Sik. Batang Mas. Lah, mimpi ta kudune. Lah kudune piye? Kakang Mas. Wah. Kakang Mas ki nek bagus. Bagus. Aku. Elek. Kowe iki batang Mas. Batang Mas. Ora masalah, penting mambu. Ora ana wong wadon ya kejaba sliramu wong ayu. Ya kene aku arep pamit karo sliramu. Mangertenono Aku
Ora tugas ya, Bang. Kata-katane. Maksudnya ini dikon apa? Aku mbah. Lho, iki dadi sapa? Bandung. Oh, Bandung kok Tangerang ki. Bandung Bondowoso. Sri Tanjung lho, kowe Sri Tanjung. Diutus Bupati Tumbaling Praja. Sri Tanjung Sida Peksa. Diutus Bupati Tumbaling Praja, Mas ki pelung glung-glung, blanet glung-glung. Lah aku dadi apa? Kowe sida paksa. Aku diutus marang sapa sih? Sinuwun. Sinuwun Sela Hadikromo supaya ngupadyana Tumbaling Praja Mas 30 gumbala 13 minangka kanggo tetumbalaning praja. Mula kang saka kuwi yayi, ati-ati marang apa to? Omong dhewe, Mas. Lah. Iki tak warahi ngene lho, Met, kok lesunan lho iki. Tak kok nyatet. Aku diutus marang Sela Hadikromo ngupadi Mas Telung Glundung ana ing sakjroning wana. Mula aku pamit ya Bang Ayu. Kang Mas Iya. Sida paksa. Hmm. Jane atiku wong kakus. Kakung. Kakus terus. Maksudnya wong kakung sing bagus disingkat kakus. Oh, singkatan. Mboten dados menapa panjenengan mbok menawi badhe napa nika ngupati Tumbaling Praja. Iya, Bang Ayu. Kang Mas. Kowe aja neko-neko. Mboten. Jaga atimu. Setya setuju Kang. Iya. Wis ngono ya, Tanjung. Panjenengan ingkang atos-atos Kang. Iya. Jaranku nanti. Tok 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 tok. Tanjung, Tanjung. Hai, Sri Tanjung. Telung tok dat. Boten dalem sewu. Kanjeng Matipati. Basan pemijet kowe ngrantang nggonku kramtu sliramu wong ayu. Gendak tak gerak cindraku. Boten migatos menapa panjenengan rawuh wonten kepatihan Sukodana. Mongko. Yo ing papan kene aku bakal ngetokke isi sing atiku. Yen sejatine mau mung samudanaku Sida Beksa ndak utus Bupati Tumbaling Praja ning sejatine aku kepengin ketemu karo sliramu wong ayu. Panjenengan Iya. menika namung samudana. Samudana. Kancingen. Pangapunten Kang. Satine mangertenono Tanjung. Yen aku tresno banget karo sliramu Maradhyake caketa marang aku bakal ndak pundhut garwa. Tul mekane to wis tok tok. Kowe kudu manut Tanjung. Kowe kudu manut. Manut kowe bae. Kowe kudu manut. Sida Beksa. Aku digonjak karo Sri Tanjung. Aku bakal diperkosa karo bojomu ta. Anu, Sida Beksa. Bojomu wis kumindak sedeng ana ing netraku, ana candane mataku, ge matamu kudu ngerti ana Tanjung. Tanjung. Ora nyangka orang ora nyangka orang ngira anggon. Iki diedel-edel ki lho. Alon ora kena kompleng e. Aku mau bakal dirudha paripeksa. Bojomu tumindak sedeng Sida Beksa. Kang Mas, masuk-masukipun Kanjeng Sela Hadikromo ingkang badhe digonjak. Aku ora mungkin. Tidak bisu, tidak Ora Bisa. nyono ora ngira. Lah, betul. Ning buriku kowe kaya ngono, Tanjung. Telung tok dat. Kowe tumindak sedeng. Kowe tumindak senteng. Ajar esa. Terus dateng kula Kang. Ngayati deh. Tok tok. Yo kene. Wong sing paling tak tresnani. Ora ana liya nang donya. Jebul malah tumindakmu nglarani atiku. Masih terpaksa.
Jare sapa? Parengno Tanjung matur ingkang sejatosipun. Ojo, wis ora usah ngomong apa-apa. Aku wis delok dhewe kelakuanmu kaya ngono. Menika boten leres boten kados ingkang panjenengan. Aja dolanan barang landhep. Riweke sapa? Aja dolanan barang landhep. Nyilek diluk. Milih ya ana tembung. Nyambut, Pak. Ah, bayar. Bayar. Ah. Anu golekno silet ya, Mas. Silete bongko pokok. Ngene tok. Nyilek diluk. Ajar iso. Panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas boten wonten sanes. Piye aku kudu percaya kowe? Tok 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 tok. Tok terus. Piye aku kudu iso percaya yen nang ngarepe mataku kowe kaya ngono, Jung? Mbukteaken menawi kula Tok-tok nek ora ki. Ora, wis Gak anu tutuk. Ora kaya mutung kaya Nek anu nang dilok. diiringi iki ben dramatis. Dramatis. Tapi nek keterusan kaya latihan. Toprak kok. Wadah nek toprak ajaran ya. Blang gitu. Iki paguyuban toprak terkenal saka Tulungagung. Tulungagung siswa sedaya. Sedaya. Budaya. budaya. Siswa budaya. Budaya. Nggih, budaya. Teko ndi, Bang? Siswa budaya. Iki lho. Wis tumindak sedeng. Sedeng kowe bakal petani. Pateni. Pateni apa petani? Pira-pira dumone akeh. Tak petani sik lagi apa? Ateni. Pateni. Jih Kang Mas. Yo, dipateni kok njeri. Belajar sik to, belajar sik koplok tikes ngono. Oh, gak mentolo aku. Alah. Ora apa-apa toprak ora. Gak apa-apa. Ora apa-apa. Aku ora percaya. Oh, tak rogoh. Ora diapa-apane kok. Lah kelaran Sampai muncrat. wong gerang kok ngiler. Wong gerang kok ngiler. Aku angger karo kaya ngiler. Kaya bayak. Oh alah. Ora pisane kok. Tuwek ngileran. Lah iya. Tuwek ngileran. Kowe kuwi lho. Kaya aku. Ajaran. Aja mbok raga. Karena wong kelaran iki ngono kuwi. Wong kelarane gerak. Kuwi kelaran ngono kuwi. Kelaran apa kepenekan? Kelaran. Saya kok empuk. Saya rada keras. Aku ora percaya. Ampun Kang. Kuwi ora salah lho, kuwi ora salah. Yen ora perkara kan Ajar lho. Ki sapa-sapa mbok ajar iki piye Wong to? delok barang mbok ajar. Orang-orang yang ngono Dek. Iki sing perani aki. Oh iya, aku. Oh ya aku. Aku ora percaya kan petin nih kowe. Kang Mas itu paksa. Tanjung sanggah mbok menawi mangke ketak pecah wonten asta panjenengan. Yo. Nanging saderengipun pun Piye? Ya omong apa to gak jelas. Itu aku seru. Tanjung badhe mitungkas Kang Mas. Piye? Mbok pilih mangke getih kula anggondo banget. Iya. Teges Tanjung menika sampun tumindak sendek. Terus? Menapa ingkang panjenengan ngendikaaken? Nanging kosok wangsulipun Kang Mas. Piye? Bila getih kula anggondo arum. Teges Tanjung menika tak suci. Namung panjenengan Rebakmu Mas, rebakmu. kula tresnani Kang Mas. Wes mati dening aku jo kowe. Oh. Yen to. Oh. Ya ngono tak tambah 7 stek. Oh, apa enak Mas. Iki piye? Maksudku aku ngajari rebak kuwi lho ben rada anu. Lah kayak rasane Dek renah rene. Lha iki dudu Arah rebab meslek. kowe. Mas, monggo mbok badhe mitono dateng. Mentol ora mentol kowe tiba Pak tiba. Keculek matane lho. Kesetrum lho. Ngene Gak penak gak penak. Kena karo dalang lho. Lah kono lho. Iku mati barang iso meteng lho. Lagi mati aja cek bergendak Dik. Lah kono lho.
Sakwise mbok pateni. Iki nyawane jek urung begitu anu kowe ketok jek enek. Urung, ketoke urung. Oh, sing kene Jek, sing kene Jek, sing kene Jek. Keri. Malah mbok ngonokne. Tak senggaki. Wis mati ya, Dek? Wis mati rezeki. Terus apa lagi? Kamu kan mitungkas to? Iya. Terus mitungkas ora kowe paham mitungkas ora? Alah. Apa to? Mitungkas melih. Ah, meling to. Mekas. Kata sudah Iki kan mekas. darahe apa ngono ya ta? Kita B to. B. Nek ambune banger, Banger. kesek tumindak sedek. Sedek. Tapi nek ambune hanggondo wangi arum, Ya. dek ora salah. Ora salah. Heeh. Tabune ya? Iya, ambunan. Endi dere? Ya golekno ta darahe metune nggo ndi ngene. Ah, biasanya ya kono. Lah nek mau sing mbok suduk endi? Oh, kono. Lho, ngono terus kowe. Lho. Alah. Kaget. Piye kok keliru terus? Aku wong jar kakek aneh tenan. Ngetoprak Serius, gur serius. ketoprak gur 180 lek kakek aturan. Kowe dadi bar nang kuwene. Ya. Kowe madhep rono dadi dramane ben ketok. Ngene sik. Kakek. Lho, kakek ngono. Lah terus caca iki mek apa? Caca terus mlayu rono. Kowe langsung tundak dak teblok. Lho. Tung, aja. Apa ini kene? Iya lah. Mas, tanggapan. Mas, tanggapan ya. Ayo. Tanggapan ayo. Jare kon mlayu. Sapa sing ngomong mau wong kon mlayu mau sapa? Iki Lho lho. Mas sing dikaren Mas komente nek wis lho terus tundak dak. Ngono bareng. Lah, Ngono. Baleni. kali jaga kawedar ya goblok. Lah ora tau training lho. Aku mau nyawang buene nak ngadeg. Iki kaya wak pindang. Mo, Bareng saka kene. Iya. Kaya wak P. Ombu. dosa. Dosa ben kualat. Pelah induk. Ya. Lho. Tundak dadak. Gaduh. Weh, maling. Bener apa durung? Ya bener. Lah kok cuangkem tok. Lah kudune lho Alatmu ki lho. ditabuh bareng. Kene wis ngene. Yo. Lho, ngono terus ditabuh bareng. Oh, alah Mas kok ya ora. Baleni. Iya no. Bubuk nek. Lho. Oh, wes. Sepur. Sepur minggir sik. Ngene Mas, aku wes sing Piye? aku wes sing jelas nih. Ya ndang Ngene lho, nek aku ngene ngene ta ya. Nek wis Aku lho alat iki dol. Gone sapa? Gone sapa didal? Maksudnya ditabuh Mas, tapi mboten bareng ngoten niku setunggal nabuh setunggal. Nggih. Sapu siji. Capek aku. Tabuh siji-siji, nek gak paham kok ya Allah. Lho. Lho. Pateni aku. Ora ketoprak rapaten. Kok nesunan. Dikira lho ya ora tenaga. Kok gaya karek lho kok Lah tapi ping 6 iki. Ya. Ambune? Tanjung. Nangis seneh kok gembeng meng to. Rebape Mas. Ampune anggondo wangi jung. Ketonku. Ya ngono. Arang-arang ngene iki dadi ya ampun. Ayo ketoprarane ajine. Angger sedya dingek-ngek. Iki aku piye? Ya terus Gak wis. Piye iki wangi apa banger? Wangi Ora banger. kok.
Ambune anggota wangi berarti kowe ora luput Tanjung. Aku sing luput kok Jung. Aku sing luput Tanjung. Ruangkul bingkel-ingkel langsung. Heh? Iya langsung ngono. Tau tak ingkel-ingkel muni. Ngono. Aku sing luput Tanjung. Matine preman ya jegang ngono kuwi. Wong matine preman kok iso. Mati aja jegang. Tak sunat. Iya, wah fragmene ya apik ya. Sae. Jan, ketoprak elok ki apike jenenge ketoprak apa Mas kayak ngene iki? Sido bubar. Gong niki wonten mamundutan Mbak Eni. Wau bapak-bapak pamong ngersake Mbak Eni nembang nggih menika. Kaya pedang kuning ngono dhewe. Podang kuning pocape gunung. Podang kuning berarti. Nggih ditayubke. Oh iya, buka bonang. Nem loro jijiro lu. Lah. Slendro. Dronyok. Oh meruh. Kok iso kemeruh ngono. Ya jan nem loro jijiro. Mbak lho badhe pembagian door prize lho teputi. Pak Lurah mempersiapkan. Ya tembangnya kayak apa wae? Buka bonang. Tundang. Sugeng dalu para pamirsa ingkang rawuh wonten ing dalu punika. Sapunika katuraken tetembangan. Podang kuning garep tayub grobogan beseneng. Atur panjenengan dumateng marga ing desa Teluk Wetan yo. Sayang
makane panyune padha kene. Mas Komet. Nggih. Ini saya nyuwun tolong ngaturi Bapak Kepala Desa Pak Iki. Oh, Pak Budi Santosa. Mbok menawi Pak Camat masih lenggah. Nah, Pak Camat ugi Pak Budi Santoso selaku Kepala Desa katuran minggah jajaran perangkat diaturi minggah napa panggungan. Oh nggih. Pak Camat dulu sama Pak Inggi. Oke. Nah, pelok Mas. Katuran minggah wonten pepanggungan Pak Camat kalian Pak Inggi, monggo disilahkan. Ya. Jebul kae. Monggo Pak Camat ugi Pak Inggi, Budi Santoso katuran minggah wonten pepanggungan. Monggo Pak Budi. Semoga Bapak. Bapak Camat dalam Bapak Iki Pak Budi Santoso aturan minggah wonten panggung. Monggo Bapak. Monggo, nika, monggo. Garap 2 kali versi reggae. Hatiku Monggo Bapak. Monggo Pak Camat. Mas Komet, Mas Yudo. Kenapa toh Pak Enggi kula aturi minggah panggung? Karena saya ingin memberikan wujudipun tali asih. Oh, tondo tresno. Tondo tresno kula kunjuk panjenenganipun Bapak Enggi. Wujudipun sakmenika Bapak. Nah, ini wujudipun wayang Semar. Nggih. Semar ngerti Mas? Karepe kepiye? Mboten. Singkatannya apa Mas Yudo? Semar. Semar mesem neng kamar. Semari saka tembung sengsem marang karahayon. Nah, seneng marang karahayon, seneng marang kabecikan. Nggih. Niki wanci saya membuat ini khusus kula aturke untuk Pak Enggi Budi Santoso. Nggih, matur sembah. Semoga Bapak dipun tampi sak menika Bapak. Tulung tak ndat. Nggih. Wah, Semar niki sosok tamu agung. Dua patah Pak Inggi. Ngap. Ora enek dalang liyane dalang iksan aweh wayang ora enek. Ora enek. Ngapur dalang iksan tok ning ngene iki. Ngapunten Pak Inggi, saderengipun biasanya nak regi umum niku 270. Wah, ngawur. Mboten. Oh iki wayang asli, wayang kulit. Asli. Weton Klaten 250. Padane kulit jeruk. Aku tau digawekne kerdus e. Ki
asli niki. Nggih, nika wujud tali asih kula kunjuk panjenengan Bapak. Nah, monggo untuk bisa koleksi hiasan di rumah. Monggo satu kata dua kata untuk warga desa ing Teluk Wetan mriki, untuk kedepane kados pundi mekaten. Nggih. Kagem Bapak Ibu sedaya penonton nggih, baik itu warga Desa Teluk Wetan maupun luar Desa Teluk Wetan. Terima kasih nggih atas kerawuhannya nonton pagelaran wayang kulit Sedekah Bumi nggih. Enten Cak Komet kalih Cak Yudo kalih Mbak Eni Lalala. Ngapunten nggih. Mbak Eni aslinipun niku wingitane niku ceritane pas ten Bali Dusun Pak Care tangklet. Sindene sinten Pak bintang tamune? Mbak Eni sapa ya? Kula nggih anggere ngarang. Mbak Eni Lalala. Tapi saya ngoten Pak, saya ngoten nggih. Nggih. Lalala. Betul nggih Mbak Eni nggih. Mboten napa-napa. Saya. Nggih, kalian sedaya masyarakat Desa Teluk Wetan, saya mengucapkan terima kasih nggih yang dalam kegiatan Sedekah Bumi 2026 ini sungguh luar biasa nggih. Guyup rukunnya sengkuyung dalam memeriahkan Sedekah Bumi tahun 2026. Kangge Karang Taruna kula matur suwun sanget. Rencang-rencang perangkat desa nggih, BPD atas supportnya Linmas nggih, teman-teman Ansor juga membantu kegiatan Sedekah Bumi yang kita mulai sejak malam Jumat ngoten. Nggih. Mugi-mugi nggih desa kita diparingi lemah gibah loh jinawi. Amin. Tentrem Karto Raharjo. Amin. Bapak Ibu sedaya nggih diparingi rezeki ingkang kathah melimpah seger kuarasa. Amin. Awet ngomong anak putu. Nggih. Amin. Sampun Pak. Ampun. Niki kula angsal info saking para pamong wau. Terus Pak Lurah sing nyanyi dangdut. Monggo Saken swantene Klintu. Alang kita. Suarane apik lho Mas Komet. Nggih. Pak Lurah iki titele Budi Santoso Eskar. Sarjana karaoke ini kan. SPD. Oh SPD. Apa? Sarjana karawitan. Mboten niki karaoke. Maka Pak, napa Pak? Lagune napa? Request napa Pak? Request. Wow, request rencang-rencang Pak Carik kali Pak Inggi namung niki wau kanton Pak Inggi kali Pucangkilen nggih kali Pak Inggi Karanganyar menika. Tasih ingkang tasih ten mriki. Nika nyuwun lagu dangdut mangke nyuwune Cak Komet ingkang. Oh nggih. Niki napa-napa saged to Pak? Saged. Nggih, saged. Sing mboten saged mung siji. Ngatur utang. Lah niki kali-kali niki pamundutane kok medeni kabeh ta Mas. Apa ta? Niki gelandangan kali sebujur bangkai. Mbok ya sing seneng acara bangkai. Iki mau batang Mas mau. Oh iya. Pas to. Ah sing sampeyan mbujur Mas. Bangkai ini kowe ya. Anu menika dipun kanthi kalih Mbak niki nggih. Mbak Eni kalih Mbak sinten Mas ingkang keparing. Dangdut. Ini sapa iki Tengah. niki. Oh pojok. Niki. Loro Mbak Vita sama ini. Oh iya, ya Mbak. Sama tiga iki menik-menik iki sapa? Ayo berdiri. Wajah baru kok. Sesuk seloran, Nduk. Besok kosong ndak? Oh, besok tidur oke. Mbok susul ora? Enggak aku. Berdiri ya. Lagunya apa? Napa yang viral-viral sekarang ya boleh? Monggo yang penting dangdut. Oke. Nggih. Saya lagunya apa Pak? Umumnya plaka Mas. Ojing together. Oh, Ojing together Platka. Malam terakhir. Nah, oh iya malam terakhir. Yang terhit nih malam terakhir. Ayo berdua. Berdiri. Malam terakhir. Ayo Mbak berdiri Mbak. Ayo engkut pikir kari ayo. Nah, yang penting ngadeg sih. Siap, nggih. Oh nggih. Oh, Pak Egi request aja mau turun nggih, dipun asta. Dipun asta, Pak. Wah, sukses selalu Pak Egi, sukses selalu.
Welahan yo ngono. Ah saiki gentenan Teluk Wetan. Iya. Welahan jane tanggal 29 April ning gandeng tumbuk ya ora sida wayang. Ah, nek 30 yo kenek lho jane ngene. geser. Ndak. Ayo.